Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet. Channel ingkang tasih tansah setia mbagekaken kawruh berbagi pangerten, berbagi pengalaman laku, ilmu hak, ilmu hikmah, ajaran luhur, serta pengalaman laku manunggaling urip ingkang suci, ugi berbagi kawruh pangerten lan pengalaman laku kasampunan urip. Mugia kepanggihan kita ing enjang menika tasih kita sedaya sami keluarga kanugrahan nikmat ingkang langkung agung saking Allah arupi nikmat sehat lahir maupun batin kita, saka kita tetep gayuh tentrem lan nentremake khususipun kenikmatan ketakwaan kita dumateng Allah inggih menika saged kagungan daya tansah nindakaken sedaya perintahipun lan tansah kagungan daya kagem nebi sedaya laranganipun Allah. Pramila sedaya kenikmatan ingkang agung kala tansah kita saged anyukuri kelawan ngelaken alhamdulillahi rabbil alamin, dan kita tetep gayuh negakaken tekad kita inggih menika nindakaken sedaya perintahipun Allah ugi anebi sedaya laranganipun Allah. Para sutresna ingkang minulya, ing injing menika kita sampun mancik wigatosan edisi 017 inggih menika edisi ingkang badhe ngaturaken babagan bahasan inggih menika ingkang temahipun ngunduh warit asmaul haq kagem nglenggahaken ilmu sirna dadi sifat ingsun dasar 3. Sumangga kados sampunipun ingkang sampun kelewatan biasanipun kita tansah miwiti badhe bahasan menika kelawan ngresapaken Ummul Quran, Ummul Kitab inggih menika ngresapaken sesarangan Fadilatul Fatihah kagem bahasan kita awal ngantos akhir mangke tetap jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah langsung sehingga hasil bahasan kita tetap netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng tumata gesang kita ing alam donya menika sakeluarga. Sumangga kita wiwiti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget dumateng para sutresna sekeluarga wonten tlatah pundi kemawon panjenengan. Mugia ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau saged dados jalaran Allah numurunaken anugerah ingkang langkung agung dumateng kita sedaya khususipun dumateng bahasan ingkang badhe kita bahas ing edisi 017 menika saged tetep netesaken manfaat guna lan mahanani dumateng tumata gesang kita lan ngayahi sedaya kahanan ing alam donya jaman akhir menika. Pramila para sutresna monggo kita wiwiti kemawon kelawan nata niat kita, jembaraken penggalih kita, ngalusaken rasa jati kita, dan kita estu namung madhep mantep amung maring
saking Allah sehingga boten wonten menapa-napa amung Allah kang ana paring selamat lan nugraha. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing tema edisi 077 menika temanipun ngunduh warit Asmaul Haq kagem nglenggahake ilmu sira sirna dadi sifat ingsun dasar angka 3 menika inggih menika dasar ingkang pokokan. Kalau wingi sampun kuku aturaken dasar setunggal lan dasar kalih. Dasar setunggal menika kita nglenggahaken kelawan damel teknik inggih menika nglenggahaken sedaya magipun Asmaul Haq kelawan lafat Allah ngagem inggih menika suasana sak astune kita menika mboten kagungan daya napa-napa peteng dedet, lajeng kita mulai geteraken sedaya gaibipun saking Allah inggih menika titipan sedaya sifat mohanipun Allah dumateng kita menika supados saged tumurun lan resep dumateng jiwa lan raga kita inggih menika kelawan kita menggunakan media kain cemeng artosipun kita menika tanpa hidayah Allah menika suasananipun peteng dedet. Lajeng ingkang ing dasar kalih kala wingi kita sampun mulai ngempakaken unenipun ilmu sira-sirna dados sifat ingsun menika. Lah ing dasar ingkang ketiga menika kita bener-bener kedah saged nglebetaken ilmu kala wau ing salebete hati sanubari, hati latif kita lan aklin basira kita. Sehingga napa jiwa raga kita, pikiran, hati lan rasa kita sampun menyatu kelawan inggih menika sedaya titipan sifatipun Allah dumateng kita sehingga kita saged ngemban sira-sirna dadi sifat ingsun ing saestu-estune khalifanipun Allah ing muka bumi menika. Para sutresna monggo kita wiwiti kemawon. Keranten dasar 3 menika kantun kita mraktekaken inggih monggo kita siap-siap nanging kagem para sutresna ingkang enggal ingkang tasih dereng nglampahaken dasar pondasi laku sedaya ilmu menika inggih menika dasar pertama ngagem petunjuk ing edisi 030 kali, lajeng dasar kedua ngagem petunjuk ing edisi 050 gangsal lan dasar ingkang angka 3 inggih menika dasar ing edisi 058. Nah monggo dasar 32, dasar 50 gangsal lan dasar 58 menika panjenengan tumindakaken rumiyin. Keranten menapa menawi panjenengan dereng nate ngamalaken menika minimal 1 kali dalam seumur hidup, mangke dikuaturaken wadah panjenengan boten kiyat nanti menimbulkan sesuatu hal yang tidak kita inginkan. Pramila kagem para sutresna ingkang enggal mangertosi bahasan utawi ilmu-ilmu ingkang dipun bagiaken Teguh Rahayu Slamet channel menika monggo dipun wigatosi kedah ngamalaken prihatin 3 fondasi kala wau teng edisi 032, edisi 50 gangsal lan edisi 58. Sakbibaripun panjenengan ngamalaken 3 prihatin kala wau utawi tirakatan kala insyaallah panjenengan ngamalaken ilmu napa kemawon tanpa guru saged langsung boten wonten resikonipun. Keranten napa sedayanipun sampun nglingkupi para pengijazah sedaya ngliwati inggih menika karamahipun para nabi, karamahipun para aulia sedaya lan karamahipun para ulama-ulama khos. Insyaallah sedayanipun sampun dipun paringi izin ridhonipun Allah. Para sutresna ingkang minulya, ing dasar 3 menika kangge ngempalaken, nglemahaken, nalamahaken, ngempakaken ilmu sira-sirna dados sifat ingsun nggunakan power Asmaul Haq menika kita kantun praktekaken. Inggih menika tata caranipun ing 2 edisi saderenge menika panjenengan simak estu panjenengan amalaken kangge download utawi ngamalaken pertama menika kedah diawali mandi tobat utawi manjeb dalu mandi wajib lan salat sunah 2 rakaat. Nah sabeberatipun mandi lan salat sunah 2 rakaat panjenengan langsung saged nindakaken langkah berikut. Menika khusus ilmu kangge ngunduh warid Asmaul Haq kagem nglenggahaken ilmu sira-sirna dados sifat ingsun nggih. Langkah-langkahipun panjenengan pigatosi ingkang pertama kedah kita ngempakaken
inggih menika panca laku kunci mubarok angka setunggal ngantos angka gangsal. Tata caranipun ingkang pertama-tama panjenengan tetap nyeter power awal, karena power kita ini berasal menggunakan jaluripun Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pramila untuk pertama-tama sebelum nindakaken kunci mubarok 1 ngantos gangsal kedah melakukan palenggah utawa nyeter power ngangge palenggah syahadat. Dados pembukaipun kangge kunci mubarok setunggal ngantos gangsal menika kedah dibuka kalian buka gedhongipun rasa dhahir rasa batinipun piyambak ngagem jaluripun kita menika umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Pramila palenggahipun kita menggunakan palenggah syahadat. Inggih menika kita lenggah sila tangan kiri numpang wonten lutut, telapak kanan tangan kanan nempel dhateng dada, lajeng panjenengan niat untuk palenggah syahadat. Sabibaripun niat nindakaken palenggah syahadat panjenengan unglaken syahadat 2-3 kali. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 3 kali dengan tenang dan khidmat. Sabibaripun palenggah kita bisa mulai ngempakaken kunci mubarok ingkang nomor setunggal. Inggih menika posisinipun dipun rubah menawi kalau wau tangan-tangan nggih kirine dada menawi kunci palenggah kunci mubarok setunggal menika kita sikapipun kados tiyang donga nanging jari telunjukipun nempel alis kiri kanan yang dekat dengan kuping atau paling pinggir, alis paling pinggir. Nah, tata caranipun panjenengan sabibaripun ngulaken palenggah syahadat langsung tangan pun digerakkan menengadah dari telunjukan nempel di alis. Panjenengan ngulaken sedaya amalan kunci mubarok 1 sampai gangsal diawali a'udzubillahi minasyaitonirrajim dan bismillahirrahmanirrahim. Supados napa a'udzu menika kita nyuwun perlindungan langsung saking Allah dumateng godaan setan dan setan CS yang terkutuk. Lajeng bismillah menika kita ngugemi nyepengi kelawan asmanipun Allah, asma ingkang napa? Ingkang Rahman lan Rahim. Lajeng kita ngelaken unanipun kunci mubarok setunggal inggih menika Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Sabibare kita nindakaken kunci mubarok setunggal langsung disambung kunci mubarok kalih. Kita tanganipun menawi kala wau nangadaken donga sak menika tangan kiwane mudhun teng ndukure lutut malih ing tangan tengen dhateng tengahipun dada. Nah, sabibaripun sikapipun kita sampun sikap kangge kunci mubarok kali kita langsung ngulaken inggih menika unanipun kunci mubarok kali. Inggih menika kita menggunakan asmaul haq kalau wau. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Salam. Panjenengan baleni kaping 3. Menawi kunci mubarok setunggal kala menawi saged dibaleni kaping 7. Dados khusus kunci mubarok ini kalau digunakan bersama-sama panjenengan tindakaken ping 7 supaya napa afdol nyeter kunci poweripun menika full. Mboten low baterai kita, mboten low baterai tubuh kita. Lajeng sabibaripun kita nindakaken kunci mubarok kali langsung dateng kunci mubarok 3 inggih menika nindakaken pangeling. Nah, pangeling menika tata caranipun kita sami kados kunci mubarok setunggal. Inggih menika tanganipun nutut teng alis telunjukipun. Sabibaripun sikap kados kunci mubarok setunggal, langsung kita ngelaken unanipun kunci mubarok 3 utawi pangiling. Inggih menika Allahumma sholli diawali a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Nah, sabibaripun kita ngempakaken pangeling inggih menika kunci mubarak 3, kita langsung nindakaken kunci mubarak sekawan. Kunci mubarak 3 kalau wau nggih tetap diulang 3 kali kalau digunakan bersama-sama. Nah, kita saat menika menggunakan kunci mubarak sekawan utawi pawasesa. Nah, pawasesa menika kita harus siap tata caranya sami kunci mubarak setunggal, tanganipun tetap datang pinggiripun alis. Tak bibaripun sampun siap sikap kita langsung ngelakukan kunci mubarak sekawan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yaqinan billah. La ilaha illallah amantu billah. La ilaha illallah amanatan billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah imanan wa tasdiqan. La ilaha illallah talatufan wa rizqan. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nah, sabibaripun kita nindakaken kunci mubarak sekawan utawi pawasesa kangge napa beningaken kangge ngupakara ngati-ngati neliti ingkang badhe kita tapaki. Kita langsung nglajengaken ing kunci mubarak gangsal. Inggih menika kunci mubarak kagem panyingkir utawi nyingkri sedaya ingkang awon menawi boten saged disingkri disingkiraken sing sedaya awon niku wau. Nah, khusus sikap ingkang panyingkir menika kita kados tiyang menapa menawi kalau tahiyat akhir ngungel syahadat asyhadu alla ilaha illallah lah jari tangan nak nelunjuk ngaten. Nah, sikap jari tangan telunjuk kalau panjenengan angkat nginggil pas pucuke driji telunjuk menika ing ngajengipun fuso utawi ndukure ero. Lah menawi ing film India biasanya dikai titik merah menika lah. Jari telunjuk lengan kanan panjenengan posisiaken ngajengipun fuso kalau wau ujungipun jari telunjuk. Mboten ngantos nempel lho nggih. Nah, sabibaripun sikap panyingkir kalau wau langsung panjenengan ungelaken unanipun panyingkir inggih menika A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa jawaqal batilu innal batilu kana zahuqan wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara. Panjenengan ungelaken 3 kali juga. Nah, sabibaripun ngungelaken sedaya kunci mubarak setunggal ngantos gangsal panjenengan lakukan download utawi diunduh energi ingkang sampun dimpakaken diunduh supaya napa ngendap di posisi yang seharusnya di jiwa dan raga kita. Carane ya napa inggih menika ngungelaken hukan kalian Allah. Hunipun saat kita nyedot menggunakan hidung diambil dari udel utawi pusar. Minggahipun dateng bun-bunan menawi saged antara 6 ngantos 7 ketukan. Engkrek dateng bun-bunan disimpen antara 6 sampai 7 kedutan. Lajeng sabibaripun 7 kedutan dihembusaken ing sekujur tubuh kita ngangge mulut. Menawi nyedot kalau ngangge hidung nyemburaken ngangge mulut. Allah sampai terasa seperti ada semut merambat ringan di sekujur tubuh kita hingga ujung jari kaki. Nah, menika panjenengan lakukan nggih 3 kali. Lah setelah kita ngunduhnya 3 kali, insya Allah semua energi yang menjadi barokah karamahipun ilmu asmaul haq kangge nglegaken sira-sira dados sifat ingsun niku sampun nglenggah ing tempatipun ingkang sakmestine ing jiwa raga kita. Lah supaya lenggahe ilmu kalau wau mboten sampai morat-marit nyiprat-nyiprat utawi mangke keteteran saged dilebeti gak saking jaba panjenengan kedah digembok utawi disegel. Ngagem napa inggih menika paneges panutup. Tata caranipun dos pundi? Nah, sumangga sikapipun paneges panutup menika sami kados sikapipun saat kita lenggah napa? Lenggah syahadat, palenggah syahadat.
Jadi tangan kanan wonten tengah-tengah dada lek menika mboten wonten pinggir dada. Wonten tengah-tengah dada inggih menika pok-pokane ibu jari kita ingkang nempel ngemak di tekukane ulu hati utawi dada ingkang cekung kala wau. Sambil ngungelaken punenipun panugas panutup. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma indakum yang fadu wa ma indallahil baqin. Panjenengan ungelin ngantos ping 3. Lah sak bibare sampun di panugas panutup utawa disegel utawa digembok, pramila sedaya ilmu kala sampun ngempak, ditutup rapi, dijaga rapi, nggih wadahe wis mboten saged korat-karet malih utawa mboten saged ngurak sumrak malih. Sampun lenggah trep datang jiwa raga kita. Sehingga kita sampun siap untuk menggunakan sewaktu-waktu saat kita membutuhkan. Nah, saat bibaripun kita napakaken kunci mubarak setunggal ngantos gangsal kala wau. Nah, terakhiripun untuk dasar 3 menika kita mulai dzikiraken estu madahi ilmu sira sirna dados sifat ingsun. Ingkang kala wingi wiridipun wiritan umumipun sira sirna dados sifat ingsun kangge ngempakaken dasar kali. Lah sakmenika dasar 3-nipun kita kedah laku wiritanipun kados mekaten. Niatipun panjenengan awali a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, niat ingsun nglenggahaken ilmu sira sirna dados sifat ingsun menika kelawan izin lan redanipun panjenengan. Lajeng panjenengan mendeng kendel panjenengan dzikiraken menika unen ilmu sira sirna dados sifat ingsun menika benten kali dasar kali kala wingi lho menika radi pendek. Monggo panjenengan catet malih. Menika kedah diungelaken kaping 125 ananging mangke tiap setelah wirid ke-7, ke-11, 17, 40 panjenengan kedah melakukan pangunduh. Dados ketika kita selesai wirid yang ke-7, lajeng ke-11, 17, 40 lan 125 kita kedah melakukan pangunduh. Artosipun ngaten. Lah menika panjenengan catet rumiyin unenipun. Dados saat ngempakno ilmu menika kangge ngadepi napa kemawon. Unen menika ingkang damel ingkang dasar kali kala wingi ngempakaken kangge nglenggahaken. Nah menika kangge ngempakaken kangge ngatasi digunakannya seperti ini. Panjenengan catet a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sira sirna dadi sifat ingsun. Dibaleni malih sira sirna dadi sifat ingsun. Lajenganipun usik sakjroning ati Allah mobah sakjroning rasa. Iya rasa, iya rasul, iya Allah. Yahu sirullah, yahu datullah, yahu sifatullah, yahu wujudullah. Nah menika unanipun keseluruhan. Kok ulangi malih panjenengan mangke kangge nyatet di setel diulang-ulang nggih supados mboten salah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sira sirna dadi sifat ingsun. Usik sakjroning ati Allah mubah sakjroning rasa. Iya rasa, iya rasul, iya Allah. Yahu sirullah, yahu datullah, yahu sifatullah, yahu wujudullah. Kuku baleni malih nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sira sirna dadi sifat ingsun. Usik sakjroning ati Allah mobah sakjroning rasa. Iya rasa, iya rasul, iya Allah. Yahu sirullah, yahu datullah, yahu sifatullah, yahu wujudullah. Nah menika diwirid ngantos 120 gangsal tetap nanging mangke sak bibare wiritan angka 7 sak bibare ke-7 langsung diunduh inggih menika kalian Allah disedot udut disebaraken ngangge mulut. Nah mangke sak bibare wiritan ing angka 11 sak bibare
yang ke-11 kali inggih diunduh malih. Lajeng sabibare hitungan ke-17 inggih diunduh malih. Lajeng sabibare hitungan ke-40 diunduh malih. Dan yang terakhir setelah selesai 1/5 diunduh malih. Nah, ketika kita sudah miritkan ini 1 kali saja, insya Allah ilmu sudah ngempak di dalam jiwa dan raga panjenengan, siap digunakan sewaktu-waktu. Lah menggunakannya tidak harus 125 atau 7 kali, cukup sekali. Sira sirna dadi sifat ingsun, usik sakjroning ati, Allah mubah sakjroning rasa, iya rasa, iya rasul, iya Allah, yahu sirullah, yahu datullah, yahu sifatullah, yahu wujudullah. Langsung panjenengan empakkan. Nah, umpamanya untuk menghadapi orang ini kon jahat banget. Contohnya kalau ada di tengah perjalanan ada orang yang mau berniat jahat, baik di mobil atau di apa, biasanya di kendaraan umum kan ada orang yang mau usir. Nah, panjenengan empakaken menika a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Sira sirna dadi sifat ingsun, usik sakjroning ati, Allah mubah sakjroning rasa, iya rasa, iya rasul, iya Allah, yahu sirullah, yahu datullah, yahu sifatullah, yahu wujudullah. Lajeng panjenengan boten ambekan diulangi malih, sira sirna dadi sifat ingsun. Panjenengan tatap mripatipun tanpa ambekan ngantos piyambakipun salah tingkah. Nah, insya Allah kalau sudah salah tingkah, dia akan down melihat kita itu seperti orang yang punya power yang luar biasa. Cahaya kita itu menyinari dia, dan dia tidak akan bisa mengganggu kita. Nah, untuk menggunakan apapun, ya seperti itu lagi. Jadi kita niatkan dalam hati untuk apa, langsung a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Sira sirna dadi sifat ingsun, usik sakjroning ati, Allah mubah sakjroning rasa, iya rasa, iya rasul, iya Allah, yahu sirullah, yahu datullah, yahu sifatullah, yahu wujudullah. Sira sirna dadi sifat ingsun. Nah, niatnya pun untuk apa? Untuk tenaga pukul, untuk mukul orang dari jauh, insya Allah juga bisa. Hanya saja kalau letaknya jauh, kita tidak melihat, harus menggunakan pembayangan visualisasi bentuk wajah. Panjenengan pukulaken dengan cara apa? Diempakkan di bumi, terutama dengan gedrukan kaki. Nah, 3 kali dibaleni lagi. Nah, insya Allah langsung nyampe ke sana, dia akan terasa yang di sana yang penyentuh. Lah, ananging saranku kok sampun didamel kangge kejelekan, karena nanti bisa balik ke diri sendiri. Karena ini ilmu hikmah, semua harus dengan ridhonya Allah. Kalau untuk berbuat baik tidak akan diridhoi, makanya akan menatap ke diri kita sendiri. Pramila para sutresna, monggo kita wigatosi menika dasar ingkang puncak, dasar ingkang inti supados saged diamalaken kangge nemahi napa mawon masalah panjenengan dateng kehidupan menika saged diamalaken ngagem ilmu sira sirna dados sifat ingsun menika ngagem poweripun Asmaul Haq. Mugi Allah tansah paringi ridho dumateng kita sekeluarga, lan Allah tansah nganugrahaken kanugrahan ingkang langkung agung dumateng kita sekeluarga, sehingga kita saged napak numindakaken gesang ing alam dunya menika sesuai napa ingkang dipun perintahipun Allah, lan saged nebi napa ingkang dipun larang Allah. Billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang langkung nyuwun pangaksami. Sugeng pepanggen malih ing edisi salajengipun edisi 078. Matur nuwun.